istana yawara kelawan mekak hawa kang dhuwur angkara senajan setan gentayangan tansah gawe rupeda hingga pupusing jaman hametek ingsun nyirep kene wisa marga maperlar daning ponco saben ula sing netra ing gambaran sing kawelasan ingkang paring kamulyan Sang Hyang Jati Pangeran jiwaku kalbu samudra pepuntaning laku tumuju dhateng Gusti dan kang amurba dumati manunggaling taula Gusti reneng ati bakal rumati mukti ingsun tanpa piranti sumebyar ing sukma madu sarining perwita maneka warna prada bangun praja sampurna sangkala tidha mungsa ana bentuk nyata sirna yang sing rasa mardika mugia den setya pusaka kalima sada yekti dadi mustika sajroning jiwa raga bejo mulya waskita tinggaya pawalaksana biar manjing sikra aku sedang duduk dan kena iso panenung gagah bunga sumbringan dadar ing wayang-wayang satria tata sempata wiyatama katon sewu kartika kataman lalu kala sepo memuji ingsun kanthi suwita linuhung segara ganda arum surep dupa kumelun hinunah niat ingsun hangidung saka kang luhur ditahing Sang Hyang Agung rembesing tresno tandha luhing netra rasaning ati kadya tirta kang suci kawistara japa mantra kondang dadi pepadang palilahing Sang Hyang Wenang nawa dewa jawata kalisan teka bawana prasita sitikara ing sasana asmara laya sinarendra kala sipa widi suda ing
warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirobbilalamin. Untuk bisa turun nyaut kaki pintu tambah nyaut. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin. Amma ba'd. Hadratul kiram, para alim, para ulama, para kiai, tokoh sepuh, sahabat sepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, wabil khusus Bapak Muhammad sekeluarga, ugi sedoyo, para sinoman kakung Surawana Budi, langkung-langkung ingkang dibahagiaken panjenenganipun Mbak Siti Musarofah pikantuk Bapak Mas Bagus, Mas Wahyudi ingkang dipun bahagiaken. Semoga kula lan panjenengan sami tansah katahaken kaos syukur alhamdulillah dumateng karsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paling pinter nikmat taufik hidayah inayah dhateng Allah lan panjenengan sami saged makompal, saged bermuajahah, saged berkumpul wonten barisanipun Muhammad kanthi keadaan ingkang sehat wal afiat boten kekirangan satunggalipun ingkang ongkaripun sholawat ugi salam katuraken dumateng ngarsanipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pinten nikmat taufik hidayah inayah dhateng kawula lan panjenengan sami dados saged uswatun hasanah suri tauladan saged milah saged milih pundi perkawis ingkang sae lan awon ingkang arupi ajaran-ajaran Islam ingkang angka tinggalipun ing mriki acara walimatul urus senaosa kirang langkungipun katen nggih. Monggo kita bika kanthi waosan Al-Fatihah kanthi nyuwun mugi-mugi sedaya hajatipun Bapak Muhammad anggenipun dawuhipun sirah maca pinanganten kekalih kagungan karsa tansah pinaringan rahayu widodo nirging sambung diridhoi ta'ala bisa taat Rasulullah sayyidulillah lahul Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin. Acara walimatul urus sampun kita buka. Salajengipun atur pasrah saking pihak pengantin kakung saking keluarga besar Bapak Ibu Balasan Ibu wonten saking Paladan Dusun Leger Manduro Labu ingkang sadèrèngipun nggih keranten wonten mriki boten wonten persiapan dadosipun pasrah bongsoan ngoten nggih. Ing mriki kawula minangka sesulih saking Bapak Ibu Balasan 7 wonten nggih kapurih masrahaken dumateng keluarga besar Bapak Muhammad Balasan Ibu Painten masrahaken pranipun ingkang paling asma anak kawula jaler ingkang paling asma Wahyudi utawa Iyut kanthi asta kekalih kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim tawakkaltu 'alallah la haula wala quwata illa billah kawula pasrah wonten ing siang punika dintenipun dinten Senin pekenanipun Senin Pahing kawula pasrah kanthi asta kekalih kapure kula wetak kapure paring pitutur dumateng anak kawula
Wahyudi anggenipun bebrayan wonten ing Balewisma kang agung punika kersa lan betahaken anggenipun tuntunan lan bimbingan wonten ing mriki. Kraton punapa anak kawula Wahyudi utawi Mas Yud punika tesih betahaken tuntunan wonten ing aladan Juwet Jeduk Desa Ngangkrek Kabupaten Lamongan. Ingkang salajengipun sampun kawula pasrahaken Mas Yud punika salajengipun kawula pasrah kala wau betanan ingkang ongkos pindah arupi sawung Setawana. Sawung Setawana sawung minangka jago seta petak wana alas. Wujudipun sawung Setawana kawula pasrahaken dhumateng keluarga besar wonten Bapak Muhammad Hasan Ibu Kalih. Wujudipun jago krana napa dibetahaken jago krana Mas Yud niku tesih Joko tesih umbar-umbaran pake betahaken tuntunan bimbingan wonten ing keluarga mriki khususipun dhumateng sedaya warga masyarakat dusun Juwet Jeduk Ngangkrek Lamongan. Salajengipun kula nika wau kok betah kata pake anjenipun diniati dihajati yo garing jaler kinamung setunggal iki betanan arupi tedanan tedanan arupi gabah benjing gabah itu dalu beras nek kados beras ditedhur beto wujudipun perangkat betanan lebetan griya kados kursi kados almari nggih saderengipun kalau wau wontenipun jodang nggih betanan jodang niku isine sandang kelawan pangan nggih menika kawula pasrahaken dhumateng keluarganipun Bapak Muhammad Hasan Ibu Kalih kapurih isine niku didoaken jajane jodang dibalekaken rasane napa jodang iki saestu mangke jodang iki kuwile jajane niku didoaken dipun tedha wonten keluarga mriki kawula pasrah kanthi aswara nggih. Salajengipun kawula wau atur pasrahipun Bapak Muhammad kapurih nerami sepindah keranten punapa mboten wonten persiapan mboten wonten persiapan palimatun terus sampun kula pasrahaken sedaya kawula minangka sesulih malih saking Bapak Muhammad Hasan Ibu Kalih tampi kanthi asta kalih bilih wonten panggenan pasugatan dedaharan unjukan ingkang kaso dening sedaya para sinoman ingkang dipunaturaken bilih wonten kirang langkungipun anggen sugata pasugatan keluarganipun Bapak Muhammad Nur Agunging sing sampun ngrasani sampun dumateng sedaya para panonton ngapunten Bapak Muhammad keranten panonton niki basane basa medenten nggih dados sedaya wonten Kabupaten Jombang niku bahasane kang meduten nggih tegen kula niki nggih sing kula beto iki pemilih sedaya bahasane bahasa Madura. Terus iki ngapunten tapi nek jenengan orang Jawa insyaallah yang gen kula bisa saged nampi. Lah nek jenengan yang gen kula wicanten Mandura nggih enten sing nyambut enten sing boten nyambut ingkang kathah Bobile sedaya para panonton menika rawuh wonten ing mriki kalayan siji desa Awatara supaya nggih nek cara ngene jeruk utawi Juwet mriki biasa nek bolo besan niku duwuh ganten nggih nggih ngapunten nggih niki sing duwuh nggih mungkin mesih kerabat keluarga nek selintune nggih sing bagian iring-iring itu sing ngapunten nggih bolo ngapunten nggih nek cara mriki niku duwuh sedaya diwasani bolo besan lawan bolo niki cara sing boten wonten bolo besan mungkin sedaya para pangunjung merasakan patedanan utawi kedaharan
Kaulo melampaui sesulit saking bapak tebu alasan isu guna-guna sesama berkaya. Mugi-mugi anginipun kagungan kersa bangsa pinangan Lirking sang dikolo lebih saking berbeda ingkang dipun dawuhaken panjenenganipun Mbak Siti Musyarofa tansah pinaringan punika ketentraman keluarga ingkang bahagia sakinah mawaddah warahmah. Barakallahu laka wa baraka alaika wa sallallahu alaihi wasallam. Wonten kata ingkang saged kawula aturaken bila wonten kirang latunipun lundak kraton kangge kawula matur kirang sumber sita kirang transiwa juna kuning sesamudra panasami kang kata-kata pramila semoga kita ndonga sareng-sareng mugi-mugi acara punika tansah pinaringan rahayu dosa sedaya para pangombyong saking lalatan Mandura beta nganten kalih dumugi mrika pinaringan kalih sambi kala amin Allahumma amin barakati biridho ta'ala musabbahan rasulullah sayyidul fatihah. Alhamdulillah bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yu'afi ala sayyidina ya rabbana barakallahu laka wa baraka alayka wa baik, barakallahu baik, Allahumma shalli ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan jami'ul hajat wa tudahhibuna biha jami'ul syariat wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tuballighuna biha al-sulbayat jami'ul khairati wal hayati wa al-amat. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ud du'a wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu batilan batilan warzuqna jannatal. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun Sadaqallahu aladzim, sadaqallahu aladzim. Kantor maka dengan sakit kau aturakan dari awal hingga akhir tidak lagi itu diakuin sesuai doa sampai kata-kata itu wallahumma a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.